durung lunas. Bareng Cak Terobosan iki. Nggih, kula niki sinten niki? Pak Supardi. Oh, Pak Supardi ya ndawar kulon. Mbok kulon belor, Mas. Kulon. Ndawar kulon. Nggih. Napa? Mboten lali ya. Napa lali? Benjilak main jan kula. Heeh. Tanggal pinten? Tanggal 18. Iya. 18 napa 19 aku ngono. 18. Saestu ah. Nggih. Mumpun 18 acara arek-arek kathah. Iya. Enten sing siaran gene TVRI, enten sing siaran gene TV swasta. Sampe nundur 18 mawon aku ngono. 18 sak padha ae sih, Bos. Nek 18 cara Jawa awan. Nek 18 bengi ngono lho, Met. Kok dewek-dewek nawan karo bengi? Ya wis aja dipikir nemen-nemen ta, Met. Oh ya wis. Heeh. Tanggal 18 mawon. 18. Wis bareng alhamdulillah, Met. Heeh. Isuk aku siap-siap. Siap. Kepengin kepethuk ambek dulur-dulur sambeng rek. Iya. Awak dhewe suwe gak kepethuk ambek bolo-bolo sambeng. Ya bener. Jam 4 aku wis siap-siap aku. Heeh. Wis budal aku. Teko omah Medawa kono aku. Lih, omahmu ndi? Medawa. Sepanjang Sepanjang lah bahasa Indonesia, cara Jawane kan Medawa. jenenge desa kok ganti sih, Bos? Wis aja dipikir nemen-nemen tamet. Lah, rencanaku Rencanamu? nggawa motor. Heeh. Tapi durung duwe. Durung duwe ya gak usah diomong ta. Lah ya gak duwe, Met. Budal ae aku. Budal. Bareng kanca-kanca. Iya. Gerutu-gerutu budal tadi situ. Alhamdulillah kene. Keadaane terang benderang. Heeh. Ajate ate iku mang apa jenenge? Apa? Batak kupat meluar barang mang. Kupat luar. Kupat luar. Heeh. Wis aku teko kene. Iya. Pak Pardi sampean pun munggah teng panggung kok mboten berbicara aku ngono. Apa berbicara iku? Ngomong lho. Berbicara. Berbicara. Ya aja dipikir teman-teman. Ngomong kalau dipikir. Kok mboten ngomong kali dulur-dulur mriki. Iya. Nggih nyampekno napa ta napa ngoten. Heeh. Mboten Cak Trobos kula izin sampean mawon wakil kula. Aku kongkon makili, Mat. Awakmu dikon makili? Makili apa? Lho makili Pak Pardi munggah ngene iki nyampekno nang gone dulur-dulure kene sing teko. Oh. Pidato. Ya sambutan sembarang kali lah. Sambutan. Nyambut apa ae kon? Ya nyambut yatra. Maksudnya ngomong sing tepak ngono, Mat. Oh iya. Heeh. Gak sembrono lho, Mat. Awakmu iso ta? Lho ya. Sambutan ini termasuk awakmu wis tau dadi MC ya? Lho ya apa? Nek gak iso lapo pasrah mbek aku. Kon tak kandhani sawangan nek sepele ya. Iya. MC utawa nyambut ngono pidato. Tapi nek gak kulino angel Mat diantar monggo Batak kuat meluar 1 2 3 jedet. Iku lak nek apal. Iya nek apal. Nek gak apal gopo, Mat. Gopo iya. Iya. MC wong sambutan kudu kaya bahasa. Lho temenan. Cara bahasa Indonesia, cara Jawa sembarang kalir. Kon tak kandhani Mat yo. MC termasuk pidato, iya. Termasuk wawancara nggone ngarepe wong akeh. Macem-macem. Maceme apa ae? Ya macem sembarang kalir umpamane saiki. Iya. Menghadapi tamu sing pinggir kono iki ya. Sing pinggir kono. Pinggir kono wedok-wedok ah. Iya. Ngono mari ngucapno Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah sing wedok-wedok napa sugeng Bu rawuhipun? Ngono ya. Napa sugeng Bu rawuhipun? Nah sing wedok. Nah sing wedok. Nah sing lanang? Iki lanang-lanang. Napa lujeng Pak rawuhipun? Lho, dhewe ya? Ya dhewe. Nek lanang iki napa lujeng Pak? Apa kok napa lujeng? Lalune kok ngajeng ya, Mas. Oh. Napa lujeng Pak? Nek sing wedok mang apa? Napa sugeng Bu? Apa kok napa sugeng? Lah ngene ne ageng ya apa, Mas? Apa sih, Bos? Alah susune ageng lah. Pikir dhewe ta susune. Oh ngono ya. Iya. Oh dadi dhewe-dhewe lanang karo wedok ya. Seje-seje. Seje-seje. Nek lanang ya napa lujeng, Pak? Nek wedok napa sugeng lho. Ya mulai iki aku ngerti yo. Dipilah-pilah ya. Dipilah-pilah. Lah carane mbagekno anu tamu. Ya seje-seje carane. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat seje. Dewe-dewe ya? Seje. Nek Jawa Timur? Nek Jawa Timur ya biasa ana tamu. Oh, Pak Pardi. Iya. Nggih, monggo Pak pinarak mriku. Lah. Blater ya. Mriku nggih saged. Pak Parman monggo pinarak mriku, lenggah mriku saged, mriku saged. Iku nek cara Jawa Timur. Blater. Blater ya. Iya, ngene. Lah nek Jawa Tengah? Jawa Tengah rada ndek, sampeyan ngapurancang. Oh, ngapurancang. Nah, iki jenenge ngapurancang. Sopan ya? Sopan. Ya apa nek? Biasane gawe sewek gawe rene iki. Iya. Nah.
Oh, monggo Pak pinarak mriko. Nika nggih saged. Iya. Lah mriko monggo. Iya. Lah nek tamune akeh ya, Pak? Tamune akeh padha ae. Monggo. Oh, iya. Tambah sopan ya. Iya, jangan monggo. Iya. Heeh. Sopan. Iku nek mbagekno Jawa Tengah. Jawa Tengah, nek Jawa Barat. Oh, nek Jawa Barat gak iso kepethuk. Lah gak sepedhuk ya, Pak? Wong Jawa Barat kepethuk ambek wong Jawa Timur gak iso kepethuk, Mas. Kok iso? Salamane gak iso templek. Mosok sih, Bos? Lho kan nek Jawa Timur nek salaman ya apa? Tangan dicekel pelat, langsung diambung. Nah, pamane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iku nek Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Barat gak. Ya apa? Diambung dhisik. Diambung dhisik. Assalamualaikum. Salaman. Iku nek Jawa Barat. Diambung salaman. Sik coba aku Jawa Timur awakmu Jawa Barat ya. Ya gak iso kepethuk. Ah, mosok. Lah gak percaya. Sik coba. Dipraktekno ya. Coba. Aku Jawa Barat, Aku Jawa Timur. nah. Kandhane gak iso kepethuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaya mau geraji. Iya, gak sepedhuk ya. Gak iso pethuk. Iya. Malane sembarang kali kudu iso tepak. Kusuk tepak. Saiki Tepak, anu. Awakmu mang jange mewakili Pak Supardi. Parti ajate apa, Mang? Adate ujar. Ujar ya. Ha iki gawe bahasa apa iki? Sembarang kalir. Jawa Tengah, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Basa pokoknya basa ya. Basa. Heeh, bisa ya. Ya ki iso rek. Wong Jawa gak iso basa lah karo Jawane. Iya, bener. Lah ya apa? Ayo digawe duet. Oh duet. Aku Indonesiane Jawakno. Oh ngono ah. Iya. Kepada Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, Dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang minulya. selamat malam, silakan duduk. Sugeng dalu sumangga pinarak. Yang mana pada malam hari ini, Menapa ing dalu menika Bapak Ibu jangan tergesa-gesa pulang, Bapak Ibu ampun kesesa kondur karena Bapak Supardi menyediakan hadiah yang sangat menarik. amargi Bapak Supardi badhe nyiapan hadiah ingkang sangat binate. Loh. Yang sangat menarik. Lah ya binate. Bosone Lah tarik apa? tarik batek. Lah ya binate, Mas. Itu bosone ngono ya. Wis aja dipikir teman-teman ta. Hadiah yang nomor 1 Hadiah angka setunggal berupa burung kakak tua. arupi manuke cacak kula. Terus, oh iso Lakon ngono. manuke cacane digawe hadiah. Lakon mang apa? Burung kakak tua. Ah, burung iku apa? Manuk Lah kakak, cacak tuwa. sing tuwek. Lah iya manuke cacak kula. Oh iya ya. Wis aja dipikir teman-teman. Hadiah yang nomor 2 Hadiah ingkang angka kalih berupa burung puter. arupi manuk mumet. Puter. Lah iya met puter mumet ae lho, Met. Lah puter lak mumet ah. Bosone ngono ya. Ya. Hadiah yang nomor 3 Hadiah ingkang angka 3 berupa burung bubut. arupi manuk merondoli. Kok sampe brondoli parang sih, Bos? Lah dibubuti lah merondoli sih, Mat. Kan niku. Malah dibubuti merondoli. Hadiah yang nomor 4 Hadiah ingkang angka sekawan manuk anyang-anyangen. manuk anyang-anyangen. Lah ngoyang-ngoyo lah anyang-anyangen sih, Mat. Kepada Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, Dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang minulya, di situ sudah disediakan minuman ala kadarnya. teng mriku sampun disiapaken unjukan napa wontenipun? Ada teh botol, Wonten teh botol, ada aqua, wonten aqua, juga ada larutan penyegar cap kaki 3. ugi wonten penyegar cap sikil 3. Sikil telu le ngombe Lah apa? penyegar kaki 3 sikil 3 ya ngombene. Juga khusus untuk mas-mas atau bapak-bapak Khusus kangge bapak-bapak utawi mas-mas yang suka merokok, silakan merokok. ingkang kersa ngerokok monggo ngerokok. Di situ disediakan rokok gudang garam, Teng mriku dipun siapaken rokok gudang garam Mbot Nari Jaya. juga Gudang garam Jaya. juga ada rokok jarum 76. Ugi wonten rokok dom 76. Pak iki bahasa iso Lah kok ure-ure gak karuan. lah jarum 76 dom 76. Wah, kok niku Pidato gak perlu kakean ngomong. Pidato titik akeh sing penting apa jenenge iso ditanggapi. Heeh. Saya syarat.
bahasa isyarat. Ah. Iso isyarat lho. Isyarat tambah kisoken. Sing saiki nek kapane bapak-bapak. Bapak-bapak, sing kaya TV biyen. Iya. Ngene-ngene kan. Ah. Lah nek bapak-bapak ya apa bapak-bapak? Bapak-bapak. Oh iya. Bapak-bapak. Ya ngene. Bapak. Nah. Apa kok ngene? Lah ono brengose? Oh iya. Bapak-bapak. Nek ibu-ibu. Ibu-ibu ngene lho. Lah kok ngene? Ah nyangga kates Thailand ya. Oh, anu mang sugeng mang. Iya. Sugeng iki. Oh, bapak-bapak iki, ibu-ibu iki. Nek kapane silakan duduk. Ah. Selamat malam. Selamat datang. Selamat datang, selamat malam. Ah. Ini silakan duduk. Le. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Oh, bisa itu mana ya. Ya kisoken wong ngono. Iki upamane iki digawe duet ya. Duet. Duet bahasa isyarat khusus kanggo sing gak iso berbahasa. Ya tunawicara. Tunawicara. Kepada bapak-bapak, Oh. Lali. Keliru. kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Le. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Tamune akeh tambah teko tambah akeh tambah teko tambah akeh. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Ibu-ibu, bapak-bapak, selamat datang. Silakan duduk. Bapak, ibu, selamat datang. Silakan duduk. Ibu, bapak-bapak, bapak, ibu, selamat datang. Silakan duduk. Silakan duduk. Saking akeh dayoe teko kabeh. Ya kebanteran paling kaya wong biduren. Awakmu kurang anu, tangane sing kurang lincah. Kurang lincah apa? Ayo kon. Iya. Kon sing meragano aku sing pidato. Iya wong gampang ae. Eling ah. Eling. Ya apa? Ah iki. Bapak-bapak, Lah. ibu-ibu, Lah. selamat datang. Lah. Silakan duduk. Lah. Oh iya. Apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Lah. Silakan duduk. Lah. Dorong. Bapak-bapak, Lah. ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Lah. Tamune akeh gemerutuk sing terima tamu gopo kabeh. Ah. Bapak-bapak, ibu-ibu selamat datang. Silakan duduk. Ibu bapak, bapak ibu duduk selamat datang. Bapak duduk. Bapak ibu selamat datang. Silakan duduk. Oh, ibu bapak, ibu duduk bapak. Bapak duduk ibu. Apa kan kok meneng ae? Meneng iki apa sih? Andi kan bapak-bapak kok iso meneng. Lah iki. Pak. Oh iya. Lah ibu-ibu. Lah iki. Selamat datang Ndik. Lah. Nah. Silakan duduk. Lah. Oh kon rampet. Lah nek kon rampet yo mesti ae met. Lah iya, sing penting kan ngatasi. Masih tamu didik tamu akeh ngatasi. Iya demula kon rampet ngene masih aku yo iso rampetan ini. Wah kok niku. Oh. Iki. Waspadalah. Potongane wis gak ganteng, Tapi lak duwike akeh. tapi lak utangmu nelecek kon. Tapi lak wis tak cicil. Pira durung lunas. Wis ora lunas. Tapi lak gak tau adus. Tapi lak raup. Tapi lak durung teles. Wis ora teles. Tapi lak gak tau sikatan kon. Tapi lak tak gosok. Kan gak sampe apa? Anduk. Lapi meja persamu. Wong menungso kaya kon menungso apa lho bos kon iki. Menungso temen. Potongane menungso gak menungso, kewan gak kewan kan rupa potonganmu sih. Apa? Kaya kecoa iki lho. Kula ana kancane kaya kecoa kon kaya curu. Timbangane kon kaya menje, Lah kon kaya laler. kon kaya kelanggrang. Kon kaya semut. Kon kaya ternak. Ternak sembarang kali lho kono Pak. Arek kaya Kon tak rungokno lho wong berita ngekek sambutan sampai penonton mbok sing apik titik apa lho. iki lho kon iki lho dawa. Aku Ini ya kon dikek sing dawa iki lho. Ya aku seneng ndek, Mat. Nek dawa wedi aku. Nah iki kena nek digawe sambutan enak. Lah aku ndek iki sakmene mesti kate. Gak apa-apa, oke nih gak apa-apa. Gak weruh suara aku ya. Nek kon sambutan kate apa?
sambutan iku mbok sing apik titik. Kita kan merasa bahwa menjadi orang timur. Adat ketimuran ngono, Bos. Aja kaya kon. Oh, ibu datang kon sing ngene barang. Iku Oh iya ana peragaane iku. Kon aja main, kon tak kandhani. Wong pidato Iya. itu tidak perlu panjang lebar. Oh. Kalau panjang kajian ibu-ibu, kalau lebar kajian bapak-bapak. Sik Kok balenono. Wong pidato, Iya. sambutan Iya. itu tidak perlu panjang lebar. Lah, Kalau terlalu panjang kajian ibu-ibu, kalau terlalu lebar kajian bapak-bapak. kadang-kadang ibu yang membutuhkan ada yang panjang. Iya. panjang pidatone. Panjang jalan nih kalau Bos Oh, kon niku. panjang jalan. Ya iya. Kon ngono tok ae. Pidato itu termasuk orang yang berorator. Orator, Jadi harus bisa atau pandai-pandai berorasi orasi. yang mengandung arti. Arti. Contohnya saya kan di TV kan ono berita, ono pidato yang religius dong. Jadi yang berbau agama tapi di Religi. belakang ada iramanya. Iramanya. Ya iya. Contohnya saiki koyo ngene iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng derek-derek sedaya, khususipun tuan rumah Bapak Supardi sekeluarga. Kula ing ngriki mboten saged nyumbang napa-napa, namung kula nyumbang pendonga kemawon. Kula dongaaken kathah rejekine, panjang umure, mugi-mugi seger waras awake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas dan tegas. Waalaikumsalam. Asal. Ayo iki cerongoan wong badokan pidato lho kon niku gak sabar kon niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu ingkang sami rawuh wonten ing mriki panggenan, kula atas nami Pak Supardi sekeluarga nyuwun agunging pangapunten dumateng panjenengan sedaya menawi wonten kelepatan kula sekeluarga. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Komoditi. Matur suwun, sedawan Dik, matur suwun. Tambah meriah. Ya iya. Matur suwun, matur suwun. Murah meriah. Sik Bos. Ombone sing mengapa Bos? Masalah. Ana. Ilat katen jabut. Ana. Balik gembul ka apa Bos? Pidato tak entos. Pidato sing apik. Ya iya. Iya kan kok ngrusui ae. Sing ngrusuhi sapa lho Bos? Lah kan Aku gak tau ngrusuhi kan tak kei kesempatan kon pidato sing jelas cek ditanggapi barek masyarakat Sambeng dan sekitarnya. Lah iya. Apa ngrusuhi kon iki? Aku kait ngomong kono. Kok kote pidato, pidato ngene pidato. Lebih baik kamu berpidato dengan bahasa asing, Bos. Lah iya. Saiki arek kene iki sekolahe dudur kabeh. Ngono. Iya. Aja sampe terpancang. Kon pidato cara Jawa tok, ngono lho. Lah apa pidato sembarang kali sing penting kan jelas, Ya iya. mudah dimengerti. Ya iya. Kon kok ngrusui ae, selamat dari selamat. Nek Kon. iso mengandung ajaran agama, Bos. Ya iya mesti ae. Iya, kayak nurut salam dhisik. Nurut salam. Lah iya lu salam. Ku nang dluju. Ngotot ae. Aja dhisik malan. Wis tak cegatane. Nek kapane mrene tak anteme. Ya ngono. Anggitmu kontok tak sing iso. Ayo. Masih terobos lah ya iso. Kon kaya pinter ngomong-ngomong ijen. Menenge tak cegatane kene. Lah iya. Sampe nggodho awakmu tak antemane. Sodok ngono. Iya. Tuman arek iku. Iya. Gak pisan gak pindho. Lah iya. Bolak-balik ngono ae. Gak awakmu tok sing digodho. Masih aku bareng dibedo. Anjane kelakuane ngono. Mana sati arek iku. Kelakuan gak jelas sak ngono iku. Menek sampe nggodho
Antemane. Gak usah awakmu sing antemi aku cukup. Wis saiki awak. Mateo. Tak cegatane iki lho cegak beda awakmu. Cegat apa kon tambah omamu tambah sabajek. Liwon jare liwon, slamet jare slamet. Pisan pindo. Apa sih kon nyocok kae ngono kon kate ngrokno aku kon. Kon gak sadar nek kon ngomong akeh kon sing marahin Padha ae wae. Sing marahin awakmu. Kok dhisik ngono to. Awakmu sing dhisik ngono lho. Awakmu sembarang lho, Wong. Kok sing marahin aku? Aku gak wani wong aku. Aku gak marahi, Mat. Gak marahi marano terus bermangkel. Kok mangkele bapak gak Marahi marahi kok. nang awakmu. Kok lak kono. Hei! Asu. Tawuran. Tawuran. Iki aku ngelingno iki lho, Bu. Ngelingno kon tambah pedhen dengan aku tapi jatuh. Ngomong sak bacek. Liwon jare liwon, slamet jare slamet. Api jatuhku kapan, sambut aku kapan? Awak dhewe iki makili kanca-kanca karya budaya ngono lho. Di makili Pak Supardi barang. Ngomong sak ebor, mari-mari. Kandhani peringisan. Dituturi moring-moring. Sarene keminter nek kate tutur. Lambemu kok nyecret ae. Ayo. Apa sih Bokang? Untukmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng warga sampean kula atas taman kanak-kanak amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau nanti pendem. Orang lagi kok iso bintang kecil. Bintang kecil yang bukan sekolah taman kanak-kanak. Sepurane gregeten tak mut bosok kon. Ayo, bintang kecil. Lagu sing anyar-anyar apa sing gak kurang lagu sembarang kalir. Lagu sing maju-maju. Iki daerah Sambeng, daerah Lamongan, Cembrono piye le? Oh, apa piye? Piye? Oh, doblek. Iki lha apa sih merah-merah? Ngupu yae. Lho. Kancamu. Cak Parto. Dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang minulya. Kula atas nat. Mikir bojo loro. Bojo sing enom. Njaluk disayang. Sing tuwa ndur njaluk didugang. Kok iso bojo loro? Minggir aja ide speaker kon gak krungu rono. Lagu-lagu sing apik lho. Bojo loro. Bintang kecil gak oleh bojo loro. Lagu gak entos blas. Lagu sing apik religi. Oh iya. Selamat malam dan selamat datang dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang minulya. Bapak-bapak Ibu sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah dipanggil oleh Tuhan Yang Maha Esa ing medal menika nggih menika Bapak Liwon kali Mboke Slamet. Antemi kan kok. Nang lapong blaran nang mbok-mbokku iku. Ana apa kon? Cari pernuansa agama. Nuwun agame gak ngono carane. Lho tapi kan ono iramae sih, Bos. Irama lah. Wah, iki sapa maneh iki?
isine surat Oh iya bener. togel nemu surat isine surat Nakana sami apa long? Hei! Kok sing bolong ndi? Apolong iku ngelumpuk. Nek cara Jawa ngelumpuk, nek cara Dura apolong. Sajane padha ae. Saking cara Dura. Nakana sami apolong. Hei, buyar, hei. Anggepmu kacang diombyok. Ngelumpuk kate bar yo. Nakana sami apolong. Aja tegek. Hei, tolong, buyar. Kaya kancane kate dipateni. cari nekek Aja tegek iku siap. Nek cara Jawa siap, nek cara Dura aja tegek. Sajane padha ae. Saking cara Dura. Aja tegek. Apa biyen terjane? Apa biyen? apa ya gampang lo bos Cang kacer. kacang kececer itu Gak tumono wong dodol kacang. lo balas kececer blas Hei, kau digolek apa? Kacang. Ala apa golek kacang? kacang kececer Cang kacer kok kacang cecer. Cang kacer ku cang kanan. Nek cara Jawa cang kanan, nek cara Dura cang kacer. Sajane padha ae. Saking cara Dura. Ate dijabut. Cang kacer. Modun. Jelek. Lha apa kan jimbrak-jimbrak? jelek Jeleke tangane modun. Nek cara Jawa modun, nek cara Dura jelek. Sajane padha ae. Saking cara Dura. Gampang keretek. Jelek. Jelek. Terus apa pian? masalah Britong. tong drum tomblok Blek. Kok nak tomblok-tomblok? Britong. tong drum tomblok dua masih ya apa sih Tomblok iku teko pring goblok. Britong ya. Britong. Britong. Tong dua telek. Tong telek. lo Tong dua telok. telok Telek. Ngadep rene. Oh. tong Gorong. dua Gorong. Telek. Britong. tong dua telok Cocok. Lenjelan melaku. Tong dua barusan ambu. gak mampu sapa sing ambu Kok ngambu? Ambu iku leren, nek cara Dura iku ambu, nek cara Jawa leren. Sajane padha wae. Saking cara Dura. Kana. Barisan ambu. Balik kanan asleotan. Lan jalan
sambung balik kanan asleotan lenjelen setong dua